Tolong lengkap seniman dan seniwati, penghibur yang malam hari ini dan seluruh warga masyarakat Ponorogo yang hadir malam hari ini. Memanjatkan rasa syukur kita malam hari ini adalah puncak penutupan dari kegiatan pasar malam yang ada di Ponorogo. Hadirin, mari kita buka acara malam hari ini dengan bacaan basmalah. Dulur bujeng suasana ini, berikut ini adalah laporan dari Kepala Dinas Perdagung kepada beliau Bapak Ringga. Waktu dan tempat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah berjawa. Cocok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah. Yang kami hormati, kami muliakan para kiai, para alim ulama, para bini sepuh, aji sepuh, semua tokoh masyarakat ingkang kula takdimi, kula hormati. Ibu Wakil Bupati ingkang kula banggaaken, Bapak Dandim, Pak Kepala Kantor Kemenak, Pak Dansal 81 dan Lanut Iswahyudi, Bapak Kepala Kantor Imigrasi, Bapak Kapolres atau yang mewakili, Bapak Kepala Imigrasi, siapa lagi? Semua yang hadir, yang tidak saya sebut satu persatu, wabil khusus Kepala Dinas Perdakum, Kepala Dinas Pariwisata dan Perhubungan yang sangat kami hormati. Seniman dan tokoh Riok Ponorogo, wonten Babur, wonten Mas Heru, wonten Mbah Harto, Mas Agus, sedaya komplit. Harimau Tenggara ingkang kula takdimi sedaya ingkang rawuh, dulur kula masyarakat Ponorogo kakung saha putri ingkang kula sungkemi kula takdimi. Bersyukur dalu menika kula saged makempal kalian panjenengan kanthi sehat, boten aras tunggal punapa. Sholawat salam kasajawaken sareng-sareng kagem junjungan kita sesaran Kanjeng Nabi Muhammad. Kula dongane sedaya ingkang rawuh tobat saged nindakaken sedaya Kanjeng Nabi ben benjang pikados syafaat saking Kanjeng Nabi wonten yaumil kiamah. Bapak Ibu, 35 dina pasar malam petetet. Nggih, parkir payu, pentol payu, MC payu, dermolon payu, bakul celengan payu, apa nih Bren? Lukisan jagung godot, jagung bakar, es jeruk apa nih Bren? Kuwabe payu, ekonomi berputar. Ada yang senang, ada yang tidak senang. Ono sing ngelem, ada sing nyinyir, telah wong akeh. Pun, sing penting rakyatku senang, surah masalah, friend. Saya ingin penutupan reokan bersama-sama. Harimau Tenggara. Kula dongane sedaya kang rawuh sehat. Amin. Mudah-mudahan tahun ngajeng, Lebaran tahun ngajeng, saya ruame. Yang hari ini pedagang lokalnya 77%, tahun ngajeng kula 82%. Wis ora aja kekesik mundahe kan. Kanca kok kono-kono ya kanca lho piye. Padha golek sandang pangan. Wis ben. Ngoten nggih. Wis pokoke pasar amun ditutup, bar niki acara kuat enten suran enten Ponorogo Rikala Semono enten Ponorogo Kreatif Festival, ada hari santri wonten walah pokoke wis pokoke dumek ben rakyatku guyu kabeh. Guyu seneng. Wis donga apik nggih. Pun dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin, pasar malam 35 dina petetep dinyatakan ditutup. Terima kasih. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkenan malam hari ini Bapak Bupati Bidang. Nah, ngono lho. Selariokan. Semangat ya. Nggih. Debat oke. Amin. Lon. Yuk, Riokan. Monggo kanca-kanca nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala reoke ben tambah gedhe, ben tambah lancar Allahumma. Amin. Muga-muga Pak Bupati Ponorogo langgeng iso-iso besok ben dadi Gubernur Jawa Timur Allahumma. Amin. Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Nah. Tongolnya. Ora kaget kulino. Nggih, nyuwun sewu. Sugeng kula katur dumateng Kang Mas Bupati, Kang Girisan Toko. Sugeng kula katur dumateng Bunda Listiarita, sugeng kula katur dumateng Pak Dandim, Pak Kapolres ingkang mewakili lan ugi Kang Mas Ringo, Kang Perdakum sejajarannya. Lan sedaya para sesepuh adi sepuh pamong wengker lan ugi para sesepuh Reog Ponorogo lan ugi para masyarakat Ponorogo sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah sing penting kula lan panjenengan sami mugi-mugi tansah pinaringan sehat, dipun paringi kekuatan lahir batin, selamat dunya, selamat akhirat, murah dunya, murah akhirat. Khususipun ingkang berkarya SB saking Klaten. Nggih, alhamdulillah wonge ganteng, sabar, sregep, sugih. Alhamdulillah bojone sik sitok. Niki sing ganteng mulih niki jenenge Mas Chandra, niki saking BNC. Engko nggih. Sing sithik wingi viral difitnah jarene enek sing ceblok saka ombak banyu. Ternyata niku boten kiyat, minta tolong dihentikan, mumet neng mboke digendong terus digledakne jarene semaput. Alhamdulillah sudah diklarifikasi. Terus benjing niki Pak Sugeng niki ngene Arjuna. Nggih, Arjuna niku yo juga viral. Jarene barange pasane cepot. Tapi niku bener, memang untuk tahun depan lebih dibenahi Pak Sugeng nggih. Harus tidak masalah ya. Paguyuban wong Ponorogo niki asline jenenge Jumeno niki setane alun-alun jane bangsane. Nggih, reyokan nggih. Nggih. Ayo jangan. Oh. Monggo Mas, reyok. Harimau Negara. Ya, pokoke kondangmu iki mergo Kedung Banteng wis ditutup. Ya. Bu, tasire, Bu. Untran bumi Ponorogo. Pemujane Gusti Tatrang Moho Agung. Gusti Tatrang Moho Mulya, Gusti Tatrang Moho Murmat, kuwasaning putra. Kawula ayun amberkahi bumi riyok kang ati luwih bumi Ponorogo. Mugia tansah rahayu, slamet ing sami kala. Dadi setan beri prayangan padha minggir padha minggato. Ingsun hanya seni sadar panetepan ngomong kang manggon ora pilasi. Kang jumeneng sak telenging ati kang dadi dering murid. Kang dadi lajeng Allah
Ponorogo kang sugirisan coklat dan diarita Bukitan sau paringi sehat bagan paras amanah anggen jekake adil ing bumi kang adiluhur kanthi geran seni reok harimau tegara lan kanjurung reok margo jati jolo sutro margo manungso kang rumeksa raga ibarat manungsa urip kudu bisa njaga raga kang dititipne marang Gusti raga ya ragamu dhewe raga ya keluargamu raga ya amanah utamu Ponorogo jati jagat kang manggon penging ati ibarat yen dadi manungsa duwe jiwa tulusing ati ora mung bayangne sing ora bener jolo jagat omboli luwih lat ana wates kang sugirisan saka anggene duwe gegayuhan daerah ayuning Ponorogo gawe endahing Ponorogo gawe majuning bumi Ponorogo kairing donga masyarakat kanthi tulusing ikhlas ati kang tembus ing langit sutra setya utama teguh ing karya setya marang agama hukum agama setya marang hukum negara bisa dadi makhluk ing Gusti kang bermanfaat slamet donya slamet akhirat murah donya murah akhirat mlaring jagat ing bumi Ponorogo